Berberi apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ana temu pramuka apa lho Ran? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iki Ken, Halo, tembok sakinah apal to? kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean. Ora ana
tansah manah hatiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu nganteni tak kamu. Padang bulan datari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu nganteni tak kamu. Rasa kangenku lewat angin wengi. Terus tak titipne rasa sayangku lewat soroting rembulan kang sumunan. Terus ngertenono yen tresnaku jembar kaya dene samudra biru. Terus Ngerti ora? Kak, Aku maca. aku bariki ya tak ngerti ya. Batinku kaya yo-yo. Ya.
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah udan. Kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang Sok gede harga tadi apa ya yang? Lek aku tadi pengendang bae. Ngobrol entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku
peteng rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba
Sang mustikaning asmara son kayung yon mring hatiku yen jawata ngalilanana bakal tak unduk krama. Purwakane pagut netra terus handulu nadyan tatan handangmu nanging mustu makeng kalbu babar pacar pindho slaka binabar sepisanan jawat kang asta kaya-kaya wasanto swarga apa ya iki tresna
Jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak tulitek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan
tambangi ati. Sang Dewi katon